ngerti kok. Kowe apa? Lah kok mlilik aku jotos ae kemenan. Kowe sing mencicili kok. Kok musuh aku mbok mlilik. Lah kok mencicili aku? Moto urip kowe. Metu urip aku yo metu urip kok. Ijo iki ngono. Lah cangkemmu mate mbak-mbakno kene. Cangkemmu prongos ya, Rek. Masa iya? Anggrek iki nyenyek wong. Lah mripatem kok Anu mendolo. cepet aku mondol. Wah, ana cangkem mate diambak-ambakno. Ambane cangkem prongos ya ambakno. Nang iki nek mangan bentek akeh. Lele. Dagelan telu jurano sing apik kok barek sitok lho wedokan tok. Lah saiki wedokan kene wong barek. Wis lumrah nek barek iku diedani wong wedok sing ayu. Lah nek timbangane rupam elek. Ayo. Lah aku tak bedane wedok, aku sing edan ngomong kok. Oh. Nek kan kowe sing edan ora diedani. Kowe aja ngecek Sariman. Sariman iki memang lagi berditono wong wedok ayu-ayu telu. Matamu. Nek guru aku ora Apa iso to, Man? Iya terus tak ngenekno Mbak sampean kok metutno Sariman. Sariman diloro ayam. Mboten nek Mas wong mendring celana dereng dibayar kok ngono kan. Ya krek. Iku lho wong ning Wah guru. nganti utang iku. Jatuh, nama baikmu jatuh. Ora wis hafal kuwi. Dagelan kok mending rong kebayar. Lha bojoku ya ameke seminggu belok. Kok iso? Senin Selasa tak setuh bang. Tambahan bang setan karo mekar iku ora akeh. Berarti ngenane kok gak mulai metu-metu apa? Bojoku ngilange. Perkara deh. Enteni bang setan nanti jam 8 bengi. Kowe niku kok kandhani bojomu. Mas sampean aja ngenteni wong bojoku sak setan dhewe ngono. Cakep memiku. Bocok Ayo bateri. Ayo kan aku iki arep ngaturi lagu ke